saka kasatriyan Pringgondani dasar otot kawat balung kirek ndakmu balung wesi ngagem Kotang Ontra Kusuma Cabe Basunanda kasut madu lacermo Cabe Basunanda yen to ana panas ora kepanasan yen udan ra udanan apa sebabe payungan paling Pakde payungan kowe nggih kuwi barang kilo terusno ngentahi ngagem Kotang Ontra Kusuma apa to dayane Kotang Ontra Kusuma bisa mabur tanpa lar mlethek tanpa sodang ning warung tanpa bayar yen pancen panjenengan meksa kalian kula nyuwun syarat sarana syarate opo kaping pisan opo maca Quran sak makna nyapa saka kono bar ora beda geger kowe mati gak krasa geger anak kiai mideg buta dong jodoh sing yang Selamat malam semuanya warga masyarakat desa Ngadirejo luar biasa, tepuk tangan nyamana untuk Ngadirejo. Matur Mbah nuwun ingkang kula aturaken sepindah damel Mbah Lurah Mbah Juwani Gomblo. Loh, Aku wis kenal kentel. Delok contone kaya Mbah Lurah Gomblo lho. Nanggap percil ping pindho wis duwe Indomaret kok delan. Percaya apa ora? Kuwi perlu dicontoh karo lurah-lurah liyane. mosok kuwi wek ning anu. Iki kan lurah kompleks sak kromengan tumplek-blek ning kene. Lah lek lurah Gomblo nanggap liyane ra nanggap ra isin. Kok sembok omong ngono. Lah ra nanggap Mbah Lurah liyane sak kromengan ku ora sampe nanggap guyon maton percil. CS rugi le. Sing rugi sapa? Aku. Ayo Mbah Lurah. Yang dhewe aku dhewe. Rumah aku nak kono do rugi. Mbah Lurah Gomblo wis ngendikan, Mas Percil pokoke ben taun acara ngene iki. Siap. Tiap tahun Mas Percil CS di sini. Setahun anggap aku duwe Indomaret. Iki 2 tahun dadi mall e ngono lho tak percaya. Amin. Amin alhamdulillah. Pokoknya wah sing koyo ngene iki ra mungkin enek. Buktine wis akeh ya Pak sing nang. Angel golek lurah ompong iki angel. Aja mbok omong-omong Ya, Pak. Mas ya ompong, tapi kan pepet. Heeh. Sing ompong Lah undune kok mau sore mau ape pantun. pantun piye? Mangan jamur sumur. Kamu kok wis tak WhatsApp lho piye to ora. Kowe iki aja ngisi-ngisini aku. Lah piye? Aku iki kancamu sak pantune sampe rapal iki lho. Lah iki karena Mbah Lurah iki mikirne masyarakat, piye amre masyarakat Ngadirejo sejahtera. Amin. Kuwi lho sing digoleki Mbah Lurah sing kaya ngono Luar kuwi. biasa, ya. Dadi acara kaya ngene iki ora usah gumun. Kok ora gumun. Ora gumun masyarakat kene ra nggon siap taun lho. Mbah Lurah Gomblo karo Mas Mas Masuk Pak Eko. Acara Iki iki masuk Pak Eko ya kuwi. Iya. Mbah Lurah Gomblo karo Mas Pak Eko, masuk Pak Eko kan kancaku pelek. Mosok kancamu. Lah iki Pak Eko lek ning Jakarta aku ning Jakarta mesti mampir ning omahe. Awakmu ki berarti wis kenal tenanan wis Yo njaluk tanggapan kok. Larang ora ditanggap. Iki yang golek-golek nih. Tapi mosok ngisin-ngisin. Tapi aku matur nuwun. Matur nuwune nggo napa? Eneke Mbah Yai Sableng luar biasa. Piye? Bojone lowemu sing kero iki ya. Berarti kuwi wanita yang subur makmur. Subur, bener. Diopeni karo Mbah Yai. Diopeni karo Mbah Yai. Ah beda karo bojomu. Saya suwe saya kauru karo balung tok. Masalahe mikir le. Mikir apa? Sesuk nek tanggapan apa ora kocluk ya kowe rumah aku. Iki lho menghibur masyarakat ibu-ibu luar biasa. Nyeneng. Acarane wis genah haul guyon maton pengajian umum karo Mbah Yai Sableng kae sing ngono kae. Ya lagi iki lho. Nah, lu yang ketiga to. Luar biasane bengi iki ya ngene iki. Bektine anak marang wong tua haul 1000 dinane ditanggapno campur sari. Angel kuwi tenan aku ora lurah Gomblo terus ora gelem acara koyo ngene. Sebab apa percil bengi ki ning kene? Sebabe ya wis nyedulur dhewe karo Mbah Lurah. Wis dibayar nyaput to diomong ngono. Wis dibayar wis genah komplit. Maksudnya ki awak dhewe ning kene kan nyambung seduluran to karo Mbah Wayah magrib kerep mesti krungu suarane adzan dan menyangkali nyangki ngotinggo. Mumpung sik urip nanggap dagelan, yen mati insyaallah mlebu swarga. Kuwi pantune dagelan sing ben payu. Yo lambemu kuwi lho. Swargane nyaimu. Ora
ngono aku ki anu ki lho ibu-ibu lho. Sebelah sini sama sebelah sini. Tahun kemarin awan-awan yo wis enek acara. Di sawang kan ketoke kaya anu no le, skincare mbuh nggih skincare apa lho. Basan bengi kok tak sawang iso gilap-gilap. Ketok ayu-ayu. Iki skincare mesti wis larang le. Oh tidak usah pakai skincare karo warga masyarakat kene. Khususnya santrine Yai Sableng. Iya nyapa? Kuwi sebabnya dia sudah memakai air wudhu untuk mempercantik wajahnya. Kuwi bener lho, Pak. Beda karo bojomu ora tau wadus, ora tau wudhu. Lah nyapa ngenyak bojoku lah bojoku dhewe. Lon kulite ireng tukane skincare murah akhirnya bluduk wajahe. Ngopo bocah? Bener kan skincare, Pak? Lah iya skincare golek sing larang le. Lho 35 larang lho, Pak. Kuwi jane skincare pendut. 35. Timbang medake Mbah wedok. Apa? Nomor 4. Apa kuwi? Pipa. Layak. Lah kuwi regane 1.500 bojoku layak mbahmu lah nek udan iso kletetesen mak plokno bul. Winganane wapi lho, Pak. Lha nyapa? Winganane pas daud ning sawah. Masak lah. Yo wedokan nomor 4 ngono kuwi. Terus lah kok diseletak sapi lho. Iso kemendeng tadi. Lah padahal lemahe kuwi teles. Seletak sapi sama bul metu bleduk. Lah iya kuwi mangsalahe kuwi kita itu sebagai suami yang baik. Piye carane mempercantik istri yang sangat luar biasa. Contone wong wedok njaluk apa kudu dikeki. Ora ketang semoyo. Kok ora ketang semoyo, ya langsung diwene nyoh iki. Ya lah enek larane wong lanang kuru nganggur. Wong lanang itu kan perlu usaha untuk menyenangkan keluarga dan istri. Ya lah nek tak enek apa ki pekerjaan larane pekerjaan usaha apa ngapusi kancane? Utang. Piye utang mbok tumpuk-tumpuk layak nggonmu mekar bendina ning omah. Loh, tapi kan sedulurku tambah akeh. Oke apa? Senin Bang Mekar. Terus Selasa Bang BRI. Rebo FIF Bang Rebo. Kemis FIF. layak Jumat BAF. Ya ora. Layak to mamu bendina tutup perkara kuwi to le. Perkara kuwi. Enggak tutup, Pak. Emang rumah saya desain privasi. Privasi apa kowe micek wedi lak bayar sedina mang mula kuwi. Aja sok ngeneh-ngenekke. Umpamane kekuatanmu pira ya sakmono sik disyukuri, paham? Bersyukur. Iya ya lain sak kartum gitu. Lah, lain sak kartum lah. Apa biasanya apa? Lah. Ah, Ngono kok sama. La in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabila sadid. Kuwi dawuhe Mbah Sableng. Ah, ngono kuwi. Artine apa? Golekane Google tekono Mbah Yai ngene. Kuwi wis genah tercantum. Awake kebak rasa syukur, Kuwi bakal ditambah nikmate. iya. Nanging nek kufur, kuwi ana piwalese dhewe sing luwih lara. Awakmu yo ngerti to awake dhewe ngetutne Gus-gus sapa kabeh ditutne. Contone Gus Miftah, Terus. Gus Idam, Terus. Gus Samsudin. Nyapa tekan kono kuwi lho. Lah iki awakmu lho. Kuwi tanggoku. Gus Kausar. Kausar. Mbah Yai Sableng. Mbak Yai Sableng, Gus Gendeng. Gus Gendeng kuwi Dan tak- lain sebagainya. Kabeh ki tak tutke sebab apa awake dhewe gandul para yai ben slamet uripe awake dhewe. Paham ora? Selamat nek gandul sarunge Yai tok tapi kelakuanmu panggah ngono ae ya padha ae. Sing kelakuan ndi aku tahu. Ana malam Jumat ngaji, malam Minggu nek ning Wis to. Kuwi ning kono ki padha ngajine. Aku ngetokne Mbak Yai Sableng. Cedake. Masa Mbah Yai Sableng ya seneng ngono kuwi? Lho, kok seneng ngono kuwi piye to? Maksudnya ngaji ning nggon ngono kuwi lho, nggone andinge priye ngonoan Oh, kuwi. maksudnya sosialisasi. Ya, sosialisasi piye-priye ngonoan ki sepi. Dadi Mbak Yai lah pemene ning nggon ngono kuwi. Heeh. Mamane Karaoke bocah contone. nggon karaoke. Cah 100 Ya. Mbak Yai ngaji ning kono, Yai Sableng karo aku ngaji ning kono, sesuke Umpama malam Minggu, malam Minggu ngaji ya. Ya. Senin wis garek 50. wis karek 50. Selasa 150. Golek kanca. Lah kok malah tambah to, Pak? Rene tak omongi, acarane syukuran, nyanyi ya Le. Nyanyi. Nek sing biyen nyanyi sing apik lah. Aja nyanyi sing elek lah isin aku. Enggak, Pak. Masalah aku iki wong musik. Iya. Ya, Apa awake dhewe wong musik apa takoni musik ra mudeng kok. tak suwek lambemu. Lha iki wak aku kabeh lho iki tak suwek. Jenenge apa iki? Iki jenenge dongpeng kendang. Enak sing kae, semendek kae. Kayak semendeke bass, Bass gitar. bass gitar. Oh, berarti ngono umpama cara Garapan sore mau kaya ngono sing garap sapa? awakmu to? Murid. Ya aku lah, iki muridku kabeh. Muridmu kabeh. Ya iyalah. Ngono kuwi umpama bahasa Inggris sing nyekel gitar jenenge apa? Sing nyekel gitar. Basis, Basis. Nah. Lah nak gitar biasa. gitaris, Nak vokal. vokalis, Oh, umpama wong seneng humor, humoris, orang sipil. sipik. Kuwi tak sumodok dilasan malah teh.
tenamu. Aku takon awakmu Lah iso dadi penyakit iki jan. Lah ngene iku kan kudune internasional to. Iya ya. Basis. Nak gitar biasa. Gitaris, Vokalis. Umpama seneng humor kaya awak dhewe. Humoris. Lah nak sipil. Golek obat sik le lah. Kaya mudeng-mudeng musik. Loh, mudeng kabeh ki. Ngene iki. Ndi? Gitar. Salah. Apa, Pak? Kukur-kukur. Gatel kok. Ngejak guyon kowe. Kowe ngejak guyon tak bacok. Lah piye to Aku dagelan suwi lho, mulai SD lah aku dagel. Mbok jak koyo ngono ya terus Lah no. ngene iki. Sik keyboard. Salah. Apa? Wong tukang pijet. Ya oke. Loro kalah. Ayo terus no. Ngene iki. Wes, nah suleng. Salah. Suleng. Salah. Apa kuwi, Pak? Tiup lilin ulang tahun. Lah tangane nyapa kok ngene? Sing ulang. Oh iya. Oke, siap. Enek karo lungguh wonge. Lungguh. Meresi beras. Salah. Apa? Sing diomongno musik ketipung no iki jenenge. Yo, ready. Ya. Kowe tak omongno karo linggih. Ya linggih. Iya linggih. Lungguh kuwi dibasakne dadi linggih. Bener. Alih pinarak Yayang. Nggih. Berarti kabeh iso ya musik. Iso lah ngene iki. Apa? Ora mudeng awak. Sik mancing ikine njajek. Drum karo mancing. Salah. Apa, Pak? Mancingnya bener. Sing isor. Mancing karo jejeg marotuamu. Iki apa? Mas aku. Tekonamu lho. Lah sepatku mancing digoni marotuamu. Nadane A minor. A minor kuwi arep nyanyi apa? Wis to meneng lambemu. Iki lho, wong iki swara vokalis. Sik awakmu gak percaya blas aku awakmu. Iya, Pak. Grigismu apa nadane? Kuncine apa? Griges A minor no. D minor. Grigis kuncine D minor. Lah nek lagumu dhewe Apa? lagumu dhewe sing kangen suarane. A minor iso. Kuncine A minor. Heeh. Lah umpama bojo galak kuncine apa? Sabar tenan. Aku ngrasakne lak kuwi. Bojo galak kuncine apa? Sabar tekono Mas Eko barang mesti ngrasakne lak kuwi. Sabar. Bojo galak kuwi kuncine apa? Sabar ora sabar dibacok cengelmu. Ki piye to? Maksude kunci nada kuwi lho. Ya sabar le. Ora sabar didoni. Ora. Bojo loro berarti kuncine Ya dibacok cengele lho Mas Eko. Kuwi apa wani nadane A minor. Coba A minor. Nyanyi sing. Alamate Desa Ngadirjo, Krumengan, Kabupatene Malang. Paham ora? Ya. Paham pengelenjara Pak Juwani Gombloh kuwi. Mosok Pak Gombloh lho, Pak. Pak Juwani. Sebab diwadani Gombloh suarane penak. Oh kaya kae penyanyi Gombloh kae. Iya, suarane iso ngosos-ngosos lho. Sebabe apa? Ora nek cendelone. Merobos. Lambemu yo ora penak. Lah piye? Masa yo dikek ventilasi. Lah iya kuwi Mas suarane malah luwih penak to nyaring-nyaring piye ngono. Iya. Alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim. Mula tak seneni diseneni kula Bu ngeten iki. Nyanyi le. Nyanyi kudune yo ndonga sik ben selamat donya akhirat. Manut dawuhe para yai. Iya lah, aja cerewet ya. Iya bener. Alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim. Ngono kuwi lah. Apa? Arep nyapa? Ana winganane Ora. Langsung Mak. Ucuk-ucuk Mak. Ngono kuwi kok komburi. Ora sumpah ora aku. Wis kapok aku. Kenane katut to. Kapok aku. Bismillahirrahmanirrahim. Alah ndonga neh. Ben selamat dunia akhirat. Sebelum melakukan apapun baca bismillah diakhiri dengan alhamdulillah. Ben uripe saya barokah. Selamat dunia akhirat. Amin Allahumma. Amin. Jamaah rahimakumullah. Lah mesti lagi. Tanteni burine mesti nih. Jare nyanyi sing sesuai dengan keadaan Mbah Gombloh. Ya, gala-gala itu. Kak nino nano nani nano Iso. Aku apa terus ora apa.
Oh. Nyanyine lho, iwak bandeng lho. Iwak bandeng ono iwak sepat. Percuma ganteng yen ra tau so. Ya Allah Gusti aku seneng aku awakmu kok iso lagu kuwi lho. Gemes aku awakmu kok iso lagu kuwi lho. Aku padahal krungu iwak bandeng tok lho. Awakmu kok langsung nyaut percuma ganteng lho. Iya. Iwak bandeng ono iwak sepat. Percuma ganteng yen ra tau salat. Seneng aku awakmu iso lagu kuwi. Awakmu aku nguni iwak bandeng langsung nyaut percuma ganteng lho seneng aku tuwek kaya ora lagu kuwi lho gumun aku gemes aku. Iwak bandeng ono iwak sepat. Percuma ganteng yen ra tau salat. Ya! Kowe iki lho nyapa iso ngene. Aku seneng. Ya ning YouTube wis akeh ora ya ro kacane. Lah aku seneng ngono awakmu iso. Iso. Iwak hiu cacahe papat. Percuma ayu yen ra tau salat. Iso lah terusno lah. Apa terus ora iso aku. Tenan iso tenan. Iso lah sembarang. Sembarang terusno apa lagumu apa? Pak Gomblo untune ilang. Iki tarian ngono iso. Sembarang. Bapak Gomblo, Bapak Lurah ngelu ning sirah. Pembangunan mesti terarah. Barokah Didongane muga barokah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. wonge bagus tur wideksa Kuwi muga-muga mulya didongakno panjang yuswa didongakno panjang yuswa. yo Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Adadama bi'ilmillahi sholatan daimatan indawali mulkillahi. iso aku Ya, iki Pak Lurah. lurah wis ngono Pak Lurah. wis Pak Lurah dibantu RT RW. kuwi ngono nyateti masyarakate Apa meneh pas dum-duman BLT sing didumi Tutuk tak tuwokan sampeyan. Sing didumi sing ora duwe. Nyapa kok dulure dhewe. ngawur
Ngawur ibu-ibu. Pak Lurah dibantu RT RW. Saben dina nyadeti masyarakate. Apa meneh pas tuntuman BLT Sing ditumi. Hei! Sing ora duwe. sing ora duwe Wis dulu. sing ditumi Sing Lambung. nyanyi dhewe. Angel men jamu sing ditumi sing ora duwe Sing ora duwe. sing ditumi Sing ora alah karepmu. Wong wedok ya ngono kuwi kalah karo wong wedok gumun aku. Wong lanang sak kecap lho wong wedok 1000 kecap ta mun. Diomongi ngalor ngidul. Alah mbok percelke mangsamu piye? Ngene iki mangsamu, ngene iki acara ngene iki. Aku ngerti lek wilayah wong kene iki paham aku. wong kene iki promengan ngene Alah, aku mau salaman karo ibu-ibu ning mburi. heeh sing wedok mau wayu-wayu Pak Salaman kok wong papat mau. Heeh. Mari ngono bar salaman iki ndelok sing sitoki salaman penak. Mas Percil. Lah. nggih. Lah kok sing sitoki gelange ngerembyong sakmene lho. iya sing Nek kaya iya salaman ora ngene tok. Lho Mas Percil, dugi pundi mawon? kowe ben lapo ta Pak Aku ya ngono, kula nggih duki pundi-pundi aku. mosok salaman karep Iya, mlaku rono lho mbok wis mlaku mbok biasa. Jenenge mlaku badhe tepu tem. Mbak Uti, ndelok awakmu Mas ning ngarep. Oh nggih, sing sitok iki alus. Badhe pundi Mbak Uti? Ning ajeng Mas ndelok njenengan teng ajeng mangke. Mlaku ya klunu ora nggo gelang. lah sing nganggo kelang kok Sing nggo gelang nggo. Mlakune piye? Mari Mas Percil, kula riyen lho nggih riyen. Aku ya nggih Bu, nggih. Mlakune mak piyok. Piyok. Lah yo kuwi lagi gelang tangan lho Pak. Lah iya. Umpama ae nganggo gelang sikil terus gelep sak dengkul. Ha iki iso mlakune ora yo ngene akhire. Baru mas aku. Mas mula kuwi duwe apa-apa ora usah dipamer-pamerke. Sapa ngerti lho mulai nek wong sing ora seneng Iya, akhire dicekel, dicipot. cipok. Iki lho sing dicipok kuwi lho. Dicepot, cipot dasmu. Sing dicolong kuwi. Lah lho. dicolong kuwi dudu duwene. Dicoba. Kuwi hati-hati, ibu-ibu itu hati-hati. Hati-hati. Apa meneh acara-acara niki ya sak legane lah gawe. Tak legane, dadi legone ya ora ning jaba tok, ning omah ya lega karo wong lanang. Iya bener. Padakne, niku ning omah ngene iki. Ya kudune dandan jilbaban ngene iki, wedakan sing ayu Ora delok mungkin. pengajian. Ora mungkin, mesti gawe daster bolong kene nek kok ndul bolong. Aku tahu iki, tanggoku lak metu. Nak metu lak ra jlim celana jin. Iki mak ngapret ning mburi numpak sepeda motor jentit. Kuwi awake sepiro, Pak? Gowedhi le. Kuwedhi nganggo ngapret numpak motor Motor jentit bolak-balik nyeluk aku ning ngarep. Mas Percil, gak dolan ngono. Kuwi lak pas metu, tapi lak ning omah aku pas nyilih kompo. Dek, Mbak, nyilih kompo. Nggih Mas, karo ngowoh ngene iki jare. Aku sing mbayangno lho, Pak. Kayak rambutnya ribuk-ribuk iki jane jen apa wong aku. Aku mbayangno umpama wong lemu, kaya garwane Mbak Sapri ngono. Ya, Umpama wong lemu. ya lah tapi lak wong lemu wong ibadah ngerti, ya mesti ngerti piye carane ning omah, piye carane ngatur rumah tangga itu gimana pasti tahu. Lah lak wong kuwi contone kaya bojomu. Lah piye? Ngono kuwi diomongi. Umpamane ning omah ke macake piye? Lah nek tamu kudu piye? Ora malah ndongkrong kaya ngono ke masamu. Bojoku kan permaisuri lho, Pak. Iya, biu permansur kok awireng. Kuwi omongno awayu ngono lho, Pak. Mosok ya awireng. Sumpah gilap bojomu kaya dop. Wah, kuwi wis tak kongkon nganggo krim lho, Padahal. Krim apa? Perawatan. Lah nek kene krim malah mbok tukane es krim ya digrubut gula ana bojomu. Krim. Krim Jadi apa? krim pagi siang malam. Terus? Esok nganggo krim pagi, Heeh. awan krim siang, Heeh. bengi krim malam. Terus Nah yo, lah kok isih ajik to, Yung. terus terus. Kok isih pancet ae. Heeh. Rupane kok malah dadi kelawu, ora dadi putih. Terus Lah tibake dhek kleru. kleru piye? Iki dudu krim pagi siang malam, Mas. Apa? Iki mono krim subuh. Oh ya lah Soalnya rembet-rembet. layak wajah bojomu magrib. Dadi sumut-sumut lho. Iki nembang wis wong loro, kowe kok ajak duet wong loro. Iya. Mari duet nggo ngaturne. Sik terus iki engko niki mangke dibuyare jam pinten kula manut jenengan lak niki sakniki. Jam pinten? Coba jam pinten? Jam Jam 11. 11 nggih. Terus jam 12 jenengan kiat. Sampeyan jam 12 kuat ning kene iki. Jam 1 sampean kuat. Kuat. Jam 2 kuat. Kuat. Ngono kuwi lho wong wedok iki. Nyapa? Aman mau ngomong kuat. Ora mikir sing ning dhuwur kerengkengan ngono Mas. Apa kuwi sing ning dhuwur? Lah iya wong wedok wis sampe kuat. Iya Bu, sampean nadah tok. Lah cangkeme kancane
bosok. Oh, maksudnya dhuwur panggung kene. Ya iya dhuwur panggung. Pikiranku yang wong wedok ya ngono kuwi. Alas karepmu kuat. Kuat wis ngono tok. Lha wong wedok ya ngono kuwi Lah lho. piye woy ya emang ya ngono kuwi tapi menghibur gitu seperti itu. Menghibur, Kita tampilkan menghibur. artis selanjutnya untuk Anda semuanya. Kita hadirkan artis selanjutnya untuk Anda semuanya yang lagi in booming sekarang. Ya. Kemarin beliau ada di Malaysia Menjalani lomba. lomba The Academy. The Academy. Asia. Ada dangdut tempura. Pantura. Pantura. Padahal Kalau dia sosis. bakul sosis, emang bakul sosis. Yuk, kita tampilkan artis selanjutnya untuk Anda semuanya. Langsung bersama Guyo Mata. Masuk deh. Gimana coy? Bocah kayak bekecot terus siji. Pak jare bintang tamu lah kok ngene rupane to, Pak. Lah iya, sing tak celuk ki sinden. Sinden kenamaan Jawa Timur. Iki sing metu aku apa ora? Awakmu. Ya wis Tamu ki sinden sing ayu kuwi lho ora awakmu. Nek aku ora sido ning kene engko aku melu pengajian. Kali aku mau ki janjian karo Mbah Yai Sableng. Janjian apa? Lho. Kok iso janjian karo Mbak Wis Yai? janjian aku mau karambol. Apa mungkin Mbak Sableng? Mbak Sableng kok karambol iki lho. Kowe ke rumah sak masuk. Ya, Mas. Iki acarane roh apa ora? Lho, Mbah Lurah iki lho Mas. lah iya, Mas Lurah. Pak Juwono to. Iki Juwani. Lah iya Pak Juwani dhisik tau ning Juwono. Ya, ya ora Jawa Tengah ya bener. Ya, Pak Juwani. Pak Juwani. Katelah Pak Gom. Pak Gom Gombal. Pak Goblok. Goblok. Pak Goblok. Pak Goblok. Pak Goblok utawa Iya, Pak Juwani. Kenal apa ora? Pak Juwani yo kenal to, Mas. Yayine sing endi? Lho lah. Wong kok iso ditanggap kok iso aku mbok Lah sing endi Pak Juwani kok iso ora ngerti Pak Juwani. Lah sing endi? Ini wis ditanggap bolak-balik Mas yo. Sing ndi? Salah lah. Pak Juwani kok dadak ora ngerti Mas. Sing ndi? Sing Endi aku dudono. Kae lho Mas. Lah nyapa kok iso? Kok nyapa iso ngene? Yo ngenteni sinyale nek mandek yo kuwi Pak Juwani. Oh iya, berarti gak sinyal ya, Mbak? Iya, no, Mas. Ada ke depan. Oke. Tak kenal maka Tak kampleng. sayang. Sayang ora kampleng opo. Ini kenalan sik masyarakat ben kenal Wes saya luwih seminggu, kenal. ora tau ketemu seminggu. Wes iya. kenop porong. Aku ngepron no, Mas. Nyapa malah permainan. Adik. Pripun Namanya Mas? siapa? Namanya Ya, sebelumnya saya ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam warga masyarakat Ngadirejo, Ya. Kecamatan Kromengan. Luar biasa sekali Mas. Iya, iya. Ini penonton full. Full. Sampai ini daerah pabrik gula Bonagung macet. Mergo acara Karena acara ini. Alah truk tebu lewat lho. Sing ngomong sapa acara iki yo kadohan. omonganmu kuwi acarane iki. Lah kurang bar ngomong wis. Lah ngomongno kok macet kok. Ngomong lho macet ngono ke perkara acara iki. lho. Iki Ya, mergo ngene iki saking sedulurane. Iya, Mas. ngenteni awakmu. Ngenteni Sinden wanita Rainogo Gorong urung metu. model piye? Sinden wanita Ronogo Lah iki iki apa wajahnya ini? apa to kalau gini ini? Adik cantik. Iya Mas, Tak kenal maka tak sayang. tak sayang. Kakak tak namanya siapa? Saya namanya Cak Slentem. Akak tadi malam makan apa? Saya tadi malam makan mie. Kakak kesini sama siapa? Saya kesini sama istri. Kakak ya nanti pulang jam berapa? Aku kapan? Nanti saya pulang jam 1. Kakak nanti makan apa sayang-sayang? Nanti makan ayam goreng. Kakak. Nyapa kok nesu lho? Lah ya iki lho kapan? Lho iki lagi nakoni aku. Ya sih. aku ditakoni to Mas. Oh pengen ditakoni. Ya. Kakak pulang jam berapa? Saya pulang jam 1. Kamu pulang ke akhirat Kapan? Akhirat. Aku ya rasa-rasa lho Mas budale Mas. Lah kowe jaluk. Lah mau takon iso. Wis ditakoni salah, ra Takonmu. ditakoni salah. Jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Oh. Jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Jenengmu sapa?
Anak sapa le kowe? Mbah Yai. Lho, Nyapa nyelok Yai. lah awakmu kekerasan dalam rumah tangga. KDRT. Di wis panjang perpanjangane Kodrat. Kekerasan dalam rumah tangga. Jaluk ditakoni. Adik. Anak Ya, sapa awakmu le? Namanya siapa Sani? Nama saya cewek ya Mas. Cewek. Kalau saya sinden ya Mas. ya? Sinden. Kalau saya nama saya Mas, kalau Iya. sinden gini nama saya itu Liti. Oh iya. Ya. Panggilannya? Panggilannya Nyiliti Mas. Nyiliti siapa? Yo Pak Juani toh Mas. Maksudnya nyiliti kuwi Siapa terusane panjangannya? ngono lho. Kan nyi pakai nyi kan. Nyi. Kayak cewek itu pakai nyi. Oh, kalau pakai pakaian gini itu Iya nyi. no, nyi kalau cowok ki. Ya ki dalang sapa? Oh iya, kalau kamu sih Adek. nyi. Iya, Kesini tadi sama siapa? sama dancer Mas. Kalau tadi kerutuk banser lambemu. Maksudnya itu saya itu tadi dikawal Kawal kah sama banser? sama dancer. Sebab kamu habis nyopet. Loh. Ya jelas dong Mas. Adik, Ya ndak. Mosok sinden kok sing nyopet sing nyanyi ya. Lebok nyanyi, menawa. nyanyi, nyanyi. hibur masyarakatnya. Kalau lagu kamu jangan sampai kalah sama booking apa? booking apa, Mas? Backing. Backing Booking powder. Backing. backing. Kuwi lho, vokal kuwi lho. Siapa tuh Mas? Coba jumeneng semuanya. Yang tiga itu jumeneng. Ada cantik-cantik Yang itu. tiga. Kamu Kamu jangan salah rumah saku tuh mau ikut tuh Mas kuwi. apa? Terima tamu tuh. Matamu diam kalau. Itu backing sound. Backing vokal. Backing vokal. Kita bertiga jangan sampai kalah dengan backing vokal yang di situ. Oke. Oke. Kalau lagunya apa Kakak? Kamu pakai lagu apa yang kekinian ya? Jangan sampai yang lama. Coba nadanya pakai apa? Pelok. Oh belok. Oh, belok. Gila, lagunya sing ini. Bangku kudu iso ya. Bisa ini Mas. Iya bisa. Jadi kita harus konfirmasi dengan Oke. Sama Bono ya. Adit, tolongin Dit. Iya. Adit, tolongin Dit. Gila. Kamu main Roblox. Iki lho dulu. Lah kok Adi tolong Dulu toh. Yo. Tok tak ding dulu tak ding tok tak ding dulu. Adik namanya Duduk kuwi. Duduk Bukan, kuwi. bukan. Ini lagune Rumah kayak lo goyang dulu. Lah musiknya me podo lho Mas. Bisa diem nggak? Bisa diem nggak? Oh. Kamu kok nantang backing vokal ya? Kapok dicangkem-cangkem. Mas, Ning Karawang sih. kuwi kok Indonesia tuh saya omongannya. Indonesia marin ning Lagi lagi barmel dalang Sunda kok saiki Indonesia omongin. Bertanggapan ning Sunda kae mulai-mulai yo ngono kuwi. Ayo. Aing ngono kuwi. aing ku lho. Aing. Kayak kuwi. Ayo Mas Gondol. Iki lho lagu sing anyar. Kowe kudu iso. Pernah ucap hello pergi kau melambai. Hami mau, Hami mau, Hami mau, Hami Mamalaya. Sabara. Sindenmu gendeng tapi ta Mas. Apa? Pi lagu apa? Viral wi. Mosok to jajal baleni Mbak. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Hami mau, Hami mau, Hami mau, Hami Mamalaya. Sabara. Seorang. Ayo dikeri lho Mas. Yo ayo. Pernah. Tak pernah Sing nyanyi aku. Kene. Gantian. Rumah saya kok enak-enak dhewe. Kene iki yo wis bintang tamu kok iso diwarai. Awakmu yo iso ya. Yo iso to. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau. Kok ngowoh tok. Nyanyi ngomong harimau yo ngowoh tok. Lah aku jare dadi macan. Harimau. Lah kowe nang mangat tok malah kaya tugu ning telon ngono kuwi mau lho. Harimau. Keren ya. Ayo. Mari ngene sih to. Ayo. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau Malaya. Bisa toh? Bisa. Yang kedua. Enak nih Mas. Bisa. Enak nih Mas. Iya no. Prim tanapin, prin tanapin, tralalelu tralalelo tung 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 sa
Kuwi lagu apa neh? Tung sahur. Nyapa buka sahur barang iki lho. Ade manut. Balerina cappuccino. Manut. Ayo. Simpang sini, banana sini. Mantap, Pring. Pring, pring, pring. Pring, pring, banana sini. Salah. Wah, aku lo karo kono setel. Aku ora ngapali lho, pring. Masalah iku kudu nyetel karo kono-kono karo ngarep kudu setel. Engko lek wis setel nyanyi barang. Kuwi lho. Jajal, Dun. Sing ndi? Sing lemu lho. Aja ning kono ae. Lah nyapa? Iki ning kene kudu setel antarane atas sama bawah harus kita setel. Lah gak terima lho kuwi lagune aku ora ngerti lho Mas. Ya mbok. Pring kudune yang mengikuti. Balerina cappuccino ngono kuwi. Iki mesti ngerti iki lho. Jajal. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah setuju bukan berarti tak mau. Coba dikit kan bisa. Coba kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Iya, bisa. Uduk. Status. Iki beda. Beda. Aduh abang. Oh nggih gaya ya. Ayo, tiga. Ayo. Aduh, nek apa? Nek telek. Aduh, abang bukan. Oh iya, oke. Nadane Mas. Ayo, tiga. Aduh, abang bukan maksudku begitu. Masalah setuju bukan berarti tak mau. Coba dikit kan bisa. Coba kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Tekmu tekku tekmu tok tekku. Kowe lagu apa Budi? Status. Status. Jajal rap kowe. Tekmu tekku tekmu tok tekku. Kuwi lho lagu apa kowe lho? Status. Setelan cuek Di rumah. Aduh adik ini mau juga abang yang lalu. Kowe dhewe. Statue setelan cuek apa ki? Wes kowe ane wis kowe lagumu dhewe. Oke. Kowe lagu dhewe wis gak lagu. Anu Mas, intro pakai intro Mas. dangdut apa campur Dangdut dong, sari? dangdut. Oh, dangdut. Lawas Mas, dangdut lawas Mas ya. Tibungnya sing luawas Mas. Ra iso tibung sing jebol iku sampean kan. Ya ora ngono. Kelawasan. Tipong lawas kuwi sing tatuk, danduk, Oh, tatuk, iya. danduk ngono kuwi. Ayo, ada gerakan Mas ya. Ya. Kalau ketipung ini kan lho. Ya Mas iki kae ngono nadane. Tenot tet. Ya. Minor Mas, minor. Iya ro. Aja lawi. Piye? Gerakane piye? Gerakane Ini lho. Gerane iki lho, Sing. Gerane ndi? piye gerakane? Kowe mosok ora ngerti. Urung gerak blas. Obah gak karuan Mas. Salah. Kuwi ku ora obah. Paling gak ya gerak kuwi lho. Awakmu kan pemandune to. Oke. Yuk. Tonet. Asik. Ya. Denet malam ini malam terakhir. Iki lho apa? Iki lho melodi lho. Ini apa kok? Kowe ngawur. Kowe ngawur. Sak kowe, cangkem kowe. Ayo Mas. Wis kok meneng. Aku kendang, kowe melodi ya. Oke. Ayo. Tek tek tuk tang tuk tang tuk tang. Tuk tung tung tang tung tung tang tung tuk tang tuk tang tung tung tang tung tung tuk tang tuk tang tung tung tang tung tung tang tung tuk tang tuk tang tang tung tang tuk tang tung tung tang tung tung tang tung tang tuk tang tuk tang tung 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 tang tung
Tang
langsung muni lho. Siap. Ayo. Tuk tung tak tung tung tok tang tok dedek tak dedek tung tak tung tung tok tang tok dedek tak dedek tung tak tung tung tok tang tok dedek tak dedek tung tak tung tang tok tang tok tang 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 tang. Woi. Kita bledos cimetan cakemmu malah. Aku iki dadi seniman agar joni enek tanggapan wayah rame duit jutaan wayah sepi bingung golek utangan mak jedor BRI teko wah iki wayahe bayar angsuran mak jedor FIF teko wah iki wayahe bayar cicilan mak jedor Bang Mekar teko wah iki wayahe pelunasan mak jedor Pak Eko teko Apa Pak Eko? wah iki wayahe dolan ning suko Enggak suka. Syukur jeplak lambemu. Sosialisasi bersama Mbah Yai Sableng. Awake dhewe niki ditanggap beteke apa? Beteke menghibur Masyarakat sing ana ning Ngadirejo Kromengan Kabupaten Malang. Awake dhewe kudu menyajikan yang istimewa. Terbaik. Sapa ngerti besok acara koyo ngene iki setiap tahun diacarakan seperti ini. Bahwasanya pada harus bakul kacang nyapor ini. Mas. No, Mas. Dadi apa sampean? Bakul ta, Mas? Halo. Ketara lagi duwe HP ya. Masa HP getar yo nanti. Iki ya tunggalane wong wedok sing ngene. Ya iki. Pripun, Pak? Waduh. Siap kosong. Masa skor bal-balan. Sapa, Mas? Menengo. Tanggal setunggal. Oh, siap. Wow, Pak Sanusi Malang. Oh, Pak Bupati. Oh, alah. Pak Sanusi bakul cilok. Oh, sing kene. Oh, Pak. Iya iki kancaku. Aja meruh. Oh, Sanusi kene lho. Siap. Aku tiwas saweneng. Iki kancaku. Kosong itu. Nggih, tanggal 1 Juli nggih. Wayangan. Oke, siap. Matur Mbak Nun, nggih. Kula bunderane mengke enten manajere nggih. Kantor, Pak, kantor. Kantor rapat mengke kali tiang-tiang nggih. Nggih. Ganden rapat sik. Siap. Mas, napa acara napa? Mas, urung sampean pateni lho. Lha wong Halo. oh dijek. Pak Sanusi niki wau. Nggih, kula kancane niku cemple, Pak. Nggih. Sinten? Mas Percil. Halo. Mati to, Mas? Wow. Oh, pancen wis tak pateni, Mas. Tiwas aku ngenteni. Apa, Mas? Jalukane sapa, Mas? Pamundutane sinten? Pamundutane saking Mbah Lurah Gombloh. Jaluk apa? Oh, arep tuku pakaian. Tuku pakaian udelmu kira. Lah iki sampean Masa ngetok. persiapan Agustus. Jalukane iki wayang wong. Lho, kuwi gak di Agustusan to? Sing ayo Agustusan to. Karnaval. Aku dadi apa, Pak? Wis ngerti nggih bathong ngene iki dandake cakil to. Pak, sing nganggo ngene iki Kotang Nontokusuma kuwi jenenge Gatotkaca. Gatotkaca. Pergi wae. Lho, Kuwi ora usah nganggo ngonoan kuwi wis ndane ngono kuwi. Inilah Upin dan Ipin. iki Mosok iki kuluk mbok kene. Iki aku dadi apa? Gatotkaca dandan buri. Lah aku, Mas, kuluke kok dhuwur to, aku Mas? dadi apa? Anggota lho, Pak. Oh, kowe ta? Heeh. Macake ning buri karo pakaian wis tak sediakne. Oh, alah. Kuluke sing rada ndek gak enek to, Mas? Nyapo klebute mok gawe. Wis rupane kaya cithakan telek. Heh, Pak, citantel aku gak enak lho, Pak. Brutu lho kuwi. Aku dandan sik, Mas. Dandan. Oke. Aku ning mburi. Anu
Lah, iso ora. Aku dadi dalange ngono. Oh iya. Ini tak atasane wis. Iki jalane Pak Gomblo ya. Pak Gomblo. Omongno, Gomblo aku nambahi lah jaluk ngene-ngene iki. Ya lu sopo. Wah, grebeki kuping. Omongno Pak Gomblo, awake dhewe ya apa iso. Ya kuwi. Wayang wong iki ya. Lakone apa, Pak? Lakone Gatotkaca Gandrung. Ya ya. Angel men jalane Gomblo ya. Rodok mundur sik, Mas. Ngono kok nambahi angel men. Iki Lho niko-niko jangkrik. Ngene iki apene sambat karo sapa? Sambat karo sapa? Untung duwe Mas Eko rada enak yo nambahi dhewe. roh pra ceritane. Roh. Nah, Nggih apa iki? nggih BH. Kok GBH to, Pak? Kotang Ontra Kusumono, Pak Cil. Ya wis. Kotang Ontra Kusuma. Iki. Wis. Ayo. Salah kesuwen iki. So tenan apa ora? Wah, Aja memalukan hambal. angelem jalane goblok. Iki mbayai pira lek ra ngene ora iso iki. Wah, angel. Iso ya, iki larang lho iki. Ngapunten Mbak Kotaan, ngapunten Mbak Kotaan. Mbak Kotaan, iki sotren. Iki kok Gunung Kawi. Bahaya. Tuh, coba tekan jangkrik. Ora. Ngene. Wis, Yo, sik. brengose gane ya. Bringos. Pak, njambel brengose jenengan mawon, Pak. Walek. Ngene lho. Ya wis. Lowek pekok. Urung ngenteni kode kodalan, Gatotkaca mudhun dirgantara. Ah iya. Bringose lha ku lho. Lah. Iki brengos ada kaya. Ya wis. Ki brengos tapi ngisor. Rodok jenggot. Ayo. Wis. Delik sik, delik. Aja ketok. Kok ning kono kene lho, nutupi pemandangane penonton kok Kok ning kono. Wis tak bacok ndasmu lho. Sabar, Mas. Yo. Kocap kacarita Sang Gatotkaca mandhap dirgantara. Nyapa? Gatotkaca mudhone ngene. Nyapa kok ngene? Lah kademen kok. Enggak oleh. Kene kepala rayo sida oleh bayaran neh aku iki. Ya. Mandhap saking dirgantara. Lah. Kaya kapal-kapalan. Ibu. Ambruk. Ambruk. Surem-surem Dewangkara kingkir. Kesanmu bledas e. Kuwi nyapa? Nyapa nganggo ngene barang iki? Lah piye wong arekan? Iki ceritane piye to? Gatotkaca ambruk, aku suluk. Oh iya wis. Suluke kuwi jenenge apa kuwi? Anu kuwi Iya. Sula ta? suluk sik. Sebelah. Ya sebelah.
menika to warnane Raden Gatotkaca. Nyapa lek Deboke dige dolanan cacah. oh alah kurang mancep enteng men to iki enteng Lah kajen aku mumbul. Blok mulu. Ayo. Sama Glewo pindho golek kencana kang bisa kedhep menika warnane Sang Gatotkaca ya Arimbi putra saka kasatriyan Pringgondani dasar otot kawat balung kirek ndakmu iki. Balung wesi. wesine tak nggih bangun ning omah kae lho Balung wesi kireken ndekol kuwi wae. wesi ya Wesi. otot kawat balung wesi arsa nyiseti busananira ketiga peparinge dewa ngagem kotang antra kusuma cape Basunanda kasut madu kacermo cape Basunanda yen to ana panas ora kepanasan yen ana udan ra kudanan apa sebabe Payungan paling Pakde. Payungan. Kowe nggawe kuwi barang kilo terusno. ngentahi ngagem kotang antra kusuma apa to dayane kotang antra kusuma bisa mabur tanpa lar mlethek tanpa sodang ning warung Tanpa bayar. nyapa to ngentahi nyapa to iki Diomongi langsung wedokane teko kene. kasut madu kacermo liwat lemah gawat kayu aing dadi tawa tawilan tawar badhe minggah dirgantara Sang Gatotkaca matane nyapa dalane kok sampluk Lah. Angine banter. kale Soale. Aku mau karo sapa iki? ya kowe iki ngalih iki kocapan gedang adegan ya kowe engko tekone Madukara Iya. praptane Dyah Ayu Pergiwa pindha manut kersane para pradangga Eko iki njaluk Neko. Kok gane sampure. Hei, burine ra sampure. nyapa sing dodok bareng Kendeken, Mas. kedeken Iya le. Iya le. Kebablasan kowe ceblok ning kono lho, Mas Rono lho. mbok sing apik rasa gedruk sing biasa Joget. joget
tak demes. Aku teko mlebu. Ngomong. Ngomong gak bumi. Gak suluk sik. Suluk sik ngongko ngomong lagi suluk kene nolak suluk. Oh iya. Sugriwa. Pergiwo. Mas. Apa? Sugriwa iki kethek. Pergiwa Sugriwa. Pergiwo. Aku gak karo wayang kok. Pergiwa. Wonten dawuh Kakang Gatotkaca. Kaca. Saking ayune kaca dadi kasa. Kaca. Pergiwa. Karaya-raya aku adoh ana ing endi-endi. Aku goleki. Kowe nyapu to. Aku goleki kowe. Wayang ora kajen belas to. Lah nyapo? Lah mosok diraek-raek nih. Aku goleki awakmu, Pergiwa. Yo. Kakang Gatotkaca. Sampeyan goleki aku hara. Iya. Aku tresna karo kowe, Pergiwa. Apa tenang Kakang? Tak umpamakne kowe dadi motor, aku dadi bensine. Dadi bensin. Iya. Tak umpamakne kowe dadi bis, aku dadi penumpange. Aku bis sampean penumpange. Iya. Mutah terus mbadhok apa to? Aku bolak-balik umur, mosok meteng aku, Mas. Meteng ya kuwi lho, kerianmu iki lho. Pergiwa. Pripun Kakang Kowe gelem karo aku apa ora? Tidak bisu. Surasa. Gak bisa. Kowe gelem karo aku apa Aku ora gelem Kakang Gatotkaca. Kowe aja nganti nampik tresnaku, Pergiwa. Aku wis dinyang karo Pak Eko. Eko gombloh. Iya. Aja gelem ompong, Pergiwa. Kan diklamuti. Gedang apa piye? Gedang apa piye? Pergiwa. Pripun Aja beda lak ngomong, kowe gelem karo aku apa ora? Mboten Kakang Gatotkaca. Kowe ora gelem? Mboten. Ya nyah. Pergiwo kaya. Lah kono maksa lho, Mas. Kocape ra gelem. Ora gelem. Ora bisa. Bakal tau daware meksa, Pergiwa. Bumi gonjang-ganjing langit kelap-kelap. Nyapa ngubah? Lah bumi gonjang-ganjing ora lindung. Gempa bumi, Mas. Ya ora iki wayang tangga meneng kowe Gatotkaca karo ulat-ulat. Ya. Bumi gonjang-ganjing langit katon biru. Nono mega nono aku ora tau dalang kok dalang bareng iki. Lah nyapa kok iso tekan Banyuwangi? Bumi gonjang-ganjing, langit kelap-kelap, katon lir ginjange ngaris. Pergiwa. Pripun Kakang? Kowe gelem apa ora? Yen pancen panjenengan meksa kalian kula. Kula nyuwun syarat sarana. Syarate apa? Kaping pisan Apa? maca Quran sak makna. Nyapa saka kono bar ora. Beda. Apa mas syaratnya? Syarate nek ora. Sampean kudu iso Apa? njaluk marang pepundhenku. Ora sapa? Aku ana apa? Pepunden yang mangke dipun restui. Aku gelem dadi bojomu. Ya, kon rene. Dadi kowe duwe. Kowe duwe apa? Aku duwe prewangan. Ya, kon rene. Tak celuke. Ya. Otok. Teke. Nyapo nyeluk. Nyeluk ya ora ngono. Lah nyeluke piye? Nyeluke kok kene ucapan. Prapane Jem Maluko mandap medal saking Pasulan. Pergi kau melar.
ya. Mati sapari. Iki buta apa peyek? Mas. Iki buta apa? Aduh. Aku buta gagah gede dhuwur. Kowe dadi buta. Praktis. Endo. Mas. Ora usah kangge iki. Iki buta iki gua sing gagal disubal kok piye? Mas ote-ote. Nek kuwi cah cilik ora wedi belas. Aku buta. Sik. Ayo. Buta iki metu kiprah ngene lho. Wah, metu kok. Lah kuwi yo enek, metune buta malah tabuhane kuntilanak aku enek. Iki, lah kok lho to, iki buta apa triplek iki lho. Bisa cuwili. Jadi kuwi cor-coran apa menungso iki? Iki bobote piro? Kakang Gatut Kaca. Kowe nyapa kok ketone buta cacing? Ya iki sing bakal dadi musuhmu. Yen kowe bisa ngalahno buta kuwi aku bakal gelem dadi bojomu. Perang. But. Kok iso buat piye ta? Kuwi buta apa budi? Lah cilik lho Mas. Buta. Ono sing apa-apa aku kok iso mbok celuk ning kene. Ayo. Tulungono aku adep ana Kakang Gatut Kaca. Lakal tak emah. Ayo. Lah kowe mangan ndok sitok iku areken kok pengen emah. Sik apa? Lah kowe mangan ndok sitoke mutah lho kok pengen emah. Wis Mas. Loh, iki buta gudi. Wis to. Kok menagat percaya kamera zoom ben ketok godi. Iki percaya karepmu ora karepmu iki ya buta wis ngono lho. Ayo. Aku keliru Maju tak rajang-rajang kaya brambang, tak iris-iris kaya buncis, tak temah-temah kowe kaya bawang merah. Sik. Buta. Monggo, sinten? Apa? Kok iso buta nyapa sinten? Buta. Apa tut? Kok iso toti lho. Lah sampe jenenge sapa? Gatut Kaca. Lah ya diceluk Tut ben akrab. Ya. Celukon but karo Tut ngono lho. Mosok ben akrab. Ya tut. Kowe saka ngendi? Sira tambo karo aku takon karo aku. Cangkemmu iso menceng iki kenapa to iki? Kita botone bar stroke kok. Ya iki stroke-an Mas. Iki buta tuwek iki. Wah. Delok ta? Kaya uceng ya. Cuwili Kaya anan lele. Apa ora ngerti iki aran buta apa? Buta apa? Kang aran buta capar ya iki. Capar. Buta tauge. But. Yen kowe wani karo aku, kowe apene ora nglilani lak kuwi sampe tak dadi bojoku. Aku ora bakal nglilani yen kowe tok sing dadi bojone Sugriwa. Yo, pergiwa. Yo. Ya. Yen ngono dina iki ditamtokne sapa sing bakal menang. Wani karo aku. Yo, mati dening aku. Butane lho. Aja nemen-nemen asam uratmu dhuwur. Butane kabotan ndas. Iki nggo ngerongi kolesterol. Yo. Mandek-mandek kira anakku Gatut Kaca. Iki dadi opo? Perkenyong warudoyong di Korulung. Kowe iki lho dadi apa? Narada. Ya apa orane narodane iki buta mati kowe terus gelem karo aku. Maliyane iki aku. Oh iya. Kira anakku Gatut Kaca. Nggih. Sira kuwi wis bakal dadi jodhone Pergiwa. Dadi kowe aja neka-neka kowe kudu gelem ngayahi kewajibanmu Gatut Kaca. Wajiban kula napa? Kowe kudu munggah ana kayangan mondo-mondo.
Mondo mantra. Mondo. Yang ngono aku pengen takok. Piye Gatut Kaca? Yai Sableng kancamu apa ora? Yai Sableng. Apa teko wong iki? Pak Nar. Wong ngene kono lho. Pak Nar. Berkinyong. Ini apa, Dik? Iki ngene Pak Nar, kocape dewa iki ra iso ngrampungi perkara iki. Oh ngono, Dik. Iki nek dapukan wis sitok wayange sik ning jero. Apa iya, Dik? Ah, lho iki Kowe jane wong Madura. Dura. Bayai lho. Iya. Diatur rene. Mbah Yai diaturi munggah, Dik. Prapane Mbah Yai Sableng minggah wonten ing sasana pepanggungan. Kowe mati gak kroso. Geger. Enek kiai mideg buta. Geger. Enek kiai mideg buta. Pripun to Mbah Yai? Aku urek aku. Lah nyapa? Masa lagi munggah aku langsung didek. Cepotan. Ya aku buta. Mbah Yai Sableng kula badhe insak Mbah Yai. Ana buta kaya beting. Butane kaya beting. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Adadama bi ilmillahi sholatan taimatan bitawamil mulkilahi. Bareng-bareng yuk. Allahumma sholli wa sallim ala. Ayo butane selawatan. Sayyidina wa maulana Muhammadin. Adadama bi ilmillahi sholatan taimatan bitawamil mulkilahi. Tombo ati iku limo sak wernane. Maca Quran angen-angen sak makane. Kaping pindho salat wengi lakonono. Kaping telu wong kang salat kulono. Allahumma sholli wa sallim ala. Sareng-sareng. Sayyidina wa maulana. Sing tomotmu kita dongano sugih kabeh. Bismillahi sholatan. Kaping papat kudu weteng ingkang luwe. Kaping lima zikir wengi ingkang suwe. Salah sijine sapa bisa ngelakoni insya Allah Gusti Allah ngembadani. Yo damale Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Bismillahi sholatan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Para yang terhormat, Muspika, Bapak Jenderal Galih, Mas Eko, Bapak Kepala Desa, siapa sini? Pak Gomblo. Para rawuh derek-derek insyaallah jenengan sing rawuh niki ahli swarga sedaya. Amin. Pak Bani sing sakmenika kaleres 1000 harinya insyaallah dibebasaken siksa kubur. Amin, amin. Anake, sak turune, sak putune, sak buyute sugih kabeh Allahumma. Amin. Cak Percil ngapunten. Nggih. Anjen iki wis bengi ya. Dadi tak nyanyekno tombo ati 5 perkarane. Nggih. Napa niku Yai? Siji maca Quran. Nah, iki biasa angel. Zikir wengi ingkang suwe. Nggih. Rada angel, niku. Nggih, bener. Weteng ingkang luwe angel. Sing paling penak niku sing nomor 3. 3. Kumpulana wong kang saleh. Dawuhe Kanjeng Nabi, Bu, julu suka saatan fi majalisil ilmi khairul laka min itki alfi raqabatin. Longgo sak lungguhan ngeten iki ngaji 10 menit napa makin nambung 5 menit
ikhlas gak apa-apa, mboten ikhlas mboten napa, karo guyon mboten napa, pahalane langkung kathah timbangane panjenengane membebaskan budak 1000 budak. Tepuk tangan yang meriah. Wis guyon, cengengesan, wayang wongan, nekakne buta apa? Buta biting. Buta capir. Buta capar. Tapi alhamdulillah insyaallah pahalane niki mangke ditujukaken dumateng Pak Bani, mangke sumrambahe dumateng panjenengan padha karo mbebasno budak 1000 budak. Monggo Cak Pecil, kula niki waktune sakmeten kira-kira jenengan gak ada gagasan napa? Monggo. Ngeten ikut iki. Ya iso bleng. Nggih. Omonganmu kok isih penggagatut Kocone sik panjang. Ini ae masalah. Iki wis bar wayang wongan. Ini harusnya ada sesi tanya jawab. Oke. Biasanya lah niki namung mendengarkan. Nggih. Jenenge pengawasan sosok mau ngrungokne tok. Ning hari ini kita ada sesi tanya jawab. Jenengan wonten masalah napa mon saged ditanyakan ke Mbah Yai. Mbok bilih saged nanggulangi. Sing takok kok duwe hadiah Pak Eko. Hadiah Pak Eko, Pak Eko. Nggih. Kang, umpama takon ngene. Lara Pak Eko. Lurah gomblo ndi dhewe tak gawe hadiah lho. Mang 100 lho. Kang, nenek sing takon. Ajongan tangan siapa yang mau tanya saged. Tanya teng Mbah Yai saged. Termasuk takon gak ada duit barang. Ora iso. Ora duit kabeh wile. Ora sing ditakokne apa sapa ngerti. Mulih kamu ngajine apa ya? Sing diaturne apa ya? Kuwi rukun Islam iki piye ya dan lain sebagainya saged diaturaken sekarang. Mbok bilih harus ada pancingannya. Nun sewu. Nggih. Adik Slendem. Iya. Tolong di Pak Eko, Dik. Minta merah-merah, Dik. Siap Pak Eko. Monggo sing takok niki disukani duit abang-abang kali Pak Eko. Tepuk tangan untuk Pak Eko dan Pak Juwani. Mugi-mugi panjang umur, sehat, kuat, selamat. Iki digawe takon lho, angel lho. Takon digawe duit iki angel lho. Agek kene iki lho ketoke. Lah iko ana sing lorek-lorek. Lorek-lorek pundi, Pak? Monggo maju iki nggih. Oh, menika. Oh iya iya. Monggo, Bu. Nah, iki. Sik. Ah, niki. Tanya nih, depan ke depan, aju ke depan. Si Bon. Ayo ke. Mikir taruh sana, Bon. Titipan saking Pak Eko. Cak. Oh, gak delokno kesake. Oh, jangkrik okah itu. Asem. Nah, itu ke depan. Itu mic-nya ke sana, Mas. Mic-nya ke sana, Mas. Dilungkan ke lewat sini. Apa ya bahasanya apa ya? Monggo. Dikasihkan. Enggak dilungkan. Monggo. Di estafet Niki, aja. monggo, Bu. Di estafet aja. Anake Ibu, ditinggal sik. Niki mriko. Nggih. Titipno banser. Estafet. Jenengan nyuwun tulung nika, Bu. Niki teng ibu-ibu sana Monggo. itu. Di sana yang ada lorek-lorek hitam putih. Lurus, monggo Bu, maju Bu. Lambaikan tangan, namanya siapa? Asli saking pundi? Terus mriki kalih sinten teng ngajeng Indomaret pun tumbas napa dereng lho. Kok wakeh heran. Sementing namanya siapa dari mana? Nggih, namanya siapa dan Monggo pertanyaane sembarang oleh, pokoknya sing penak-penak. Lah kok malah mbok saya awakmu lho. engko Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Bu Asna dari Desa Plandi. Pandi. Alhamdulillah sampun tumbas ten Indomaret tumbas. Pak. Ngono kok ya dijawab kuwi lho. Lah nggih. Ajeng kula tangketaken Nggih, Bu. bagaimana caranya menghormati orang tua yang sudah meninggal. Oh, Ngoten nggih. nggih mawon. Ngoten nggih. Sampun sembah nuwun. Bu, Assalamualaikum. niki saking niku niki arto saking Mas Eko gangsal atus damel jenengan. Alhamdulillah. Monggo Bu. Amin. Ayo, Nduk, bantu, Nduk. Jazakallah. Mbak, ayo, Mbak, ngadep, Mbak. Bon. Ah iki. Ah, nggih. Ha iki Mas Eko. Ah. Nggih. Berarti 100. Piro Mas? Piro Mas? 500. Ditambahi. Eh, Mau wakeh lho. Ditambahi. Tambah yo. Tambahi Pak Sampai Yai. omongan. Tambah yo. Pak Yai. Nggih, mangke Bayi. saged teng griya nggih, Bu, kurangi. Nggih, mangke kula tambahi donga. Nggih. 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 Dulu langsung dijawab napa? Nggih, langsung Sampun, jawab, monggo. Yai. Nggih. Dengan jawab Yai. Para rawuh percaya napa mboten kalih siksa kubur? Percaya? Wong mati ten kuburan iku kaya wong turu, mripate merem tapi lek wayahe ngipi, wayahe disiksa, wayahe mangan berkat rasane ya enak, wayahe disiksa rasane nggih lara. Nggih. Sing dienteni wong mati niku napa? Ida mata ibnu Atam in qata'a amaluhu illa salasin. Sedaya wong mati niki omah magrong-magrong, pinggir embong, tandurane lombok. Sing methik udele bodong niki gak digawa. Omah papat mengkilat, bojo ayu mboten digawa, sing digawa siji sedekah jariyah.
Nomor loro au ilmin yuntafa'u bi ilmu sing manfaat. Nomor telu sing digawa. Lah niki awaladin solihin yadaulah. Anak sing soleh sing gelem ndongakne wong tuwa. Dadi lek wong anak niki salat, wong tuane oleh kiriman, anake sedekah oleh kiriman, anake nanggap percil sing seneng wong 15.000. Bakul-bakul lebih dari 500 bakul oleh bagian kabeh. Wonge kok seneng Pak Bani di alam kubur niki dibebaskan dari siksa kubur. Amin. Cak, tapi ono. Nggih, pripun? Wong niku gawe langgar. Iku padha karo gawe kuburan. Ya kok saged? Lho, langgar kuburan lho. Iku ono langgar. Musala ya? Musala. Wong gawe kuburan iku, mari gawe wonge gelem klebone ora? Gawe kuburan. Bu, wong mari gawe nduduk kuburan, sing gawe munggah apa manggen kono? Munggah lah. Munggah. Apa rono? Lah iki yo ana wong gawe musala, gelem gawe tapi ora gelem. Jadi musola karo kuburan itu ada persamaannya, Cak. Oh. Iko. Iya iya. Anu goblok. Ora, Pak Lurah alhamdulillah. Bu, wis ora. Pengumuman nggih. Pengumuman. Subhanallah. Pak Lurah semenjak jadi kepala desa tidak pernah absen berjamaah. Tepuk tangan untuk Pak Gomblo. Yaitu sholat apa? Idul Adha dan Idul Fitri. Luar biasa. Jenengan sae. Yang penting kan jamaah lho kan. Yo kerloro tok. Banter mbayai. Itulah. Wes aku bahagia. Tapi bahane blas ayo. Iya. Bener. Sinau. Mungkin ada yang lagi, ada lagi 500.000. Loh, mau lorek belum. Mau saiki nek duite ngaco kabeh. Wong wedok is ngono kuwi. Sing dhisik. Pilih. Niku ibu-ibu. Ibu itu lho. Nggih, jenengan jemeneng rin. Jenengan jemeneng. Apa kok ditambahi Mas Eko? Wes to aman. Aman. Niki terus tanya jawab sik los. Nek iso sing sepuh, Mas. Nggih, niki Sing umur 90 lho. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Muga-muga pertanyaane enggak angel-angel. Bosok aku. Mboten napa-napa, mangke dijawab. Yo lek Gusti gam pinter. Halah jenengan nuku. Nun sewu bareng asma sinten, Bu? Bu Siti dari Dadapan. Bu Siti. Bu Siti saking dalamnya Budi. Budi, Dadapan. Bu Siti. Kenal ya? Ora kenal ya, Bu. Bu Siti saking Dadapan mriki kali sinten? Kali keluarga. Roh keluargane. Lha kuwi ning sore. Wendel ae. Bu Siti saking Dadapan kok mriki kali keluarga. Jam pinten rawuh mriki, Bu? Nun sewu. 5:30. Kok mriki? Ora mari subuh pisan ya. Bu Siti sadian soto nggih. Alah, ini nyapa ora. Bu Siti, Bu Siti, pertanyaannya nopo tengene Mbah Yai? Pertanyaan untuk Mbah Yai ini tentang kurban Mbah Yai. Nggih. Kurban ini ada pemahamannya itu sapi 7 untuk keluarga. Nggih. Jadi satu sapi ini diperuntukkan untuk keluarga, itu betul apa tidak? Untuk 7 sapi 1 untuk hanya keluarga saja, 7 keluarga atau 7 orang. Nggih. Nah itu. Sampeyan enggak jaluk sing hukum angel apa hukum sing penak-penakan? Penak mawon. Oh, penak mawon. Nggih. Ngapunten para rawuh. Matur nuwun. Mah, Cak Pecil. Sik. Ada iki nang aku itu. Gus ora. Kilo, Pak. Kontit. Mboten, kula nu mboten ate ngintip. Iya. Ini Nih, Bu Bu, Siti. monggo. Nek dijawab sik, Mas. Bu, Wes, monggo. Bu Siti. Entak mongi. Yo mabur no. Gaget mabur dengkulmu. Amit nggih, Bu. Nggih, amit nun sewu nggih. Matur Bu Siti. Bu aku dijiwet. Aku dijiwet Bu Siti. Gemes karo awakmu. Apa? Oke. Kurban itu bagi orang-orang yang sudah mampu ojo sampai eman mergo asal usuli kurban niku Nabi Ibrahim alaihissalam ken beleh anake Nabi Ismail. Sake welase Gusti Allah terus sake sabare Nabi Ibrahim kalih Nabi Ismail waktu beleh sreng diganti dom diganti wedhus diganti diganti 3 5 apa yuk? Kok yo hafal Wedhus 35. 35 togel wedhus. Lek Nak 8 rolas, Mas. lek 8 likur
Coba sekali sing kenal. Kira. Aku ora apal aku. Dosa. Tapi lek wong Adirejo kira-kira apal ya. Niki Coba dites ya. Nggih, nggih. 01 bandeng 02 03 mayit 10 wong sembayang 11 kere 12 13 15 kiyaine kocluk jamaahe Dan sing apal ora kene, malah kang kene lho sing apal. Pak, sorry bos. Lah sampeyan kiai bos. Kiai. Apal aku fa'ala yaf'ulu fa'lan wa maf'alan fa wa fa'ilun wa dzaka maf'ulun uf'ul lataful maf'alun mif'alun. Ngono ku apalanku. Dadi lek masalah selikur balon, telikur kethek, 24 kodhok, selawe jagung, 28. Lha iki apa? Loh, iku togel. Togel. Lah niku nggih apal sampean, Pak. Ora iso. Apal aku golongane nasara yang surunan son wa man soron fa wa nasir wa dzaka man sunu unsur latan sun man soron min sarun kiai cil butuh pelawak aku. Dadi aku ya gak paham 32 nomere ula, 35 nomere Lah iki lho ora ya padha ae. Nomere gendera, 47 nomere ondo. Sorry cil, sepone. Oke, kita boleh guyon, tapi kiai-kiai lawak-lawak, gak boleh kiai melawak. Iya, Bu. Nggih. Lah iki mau aku seksine Mbak. Mbak Yai Sableng gak mungkin no tombok. Ora gak mungkin. Ora tahu. Titip, Mas. Ora. Mosok yo titip. Ya ora mungkin. Ngawur kuwi. Aku muridnya Mbak Nani. Diterangkan nggih? Nggih. Dadi sampean milih anake sampean dibeleh apa kurban wedhus? Kurban wedhus lah. Wedhus nggih. Lah lek ana sapi niku memang saged dibuat untuk 7 orang. Misale bojone Pak Helip duwe dhuwit 3,5 juta gabungan kalih kula cak pertil 3,5 juta engko cak mari kiai. Terus sampean 3,5 juta, sampean 3,5 juta, sampean 3,5 juta. Iku Mbak Deni. Ampun Yoko. Yoko bayarane 150 tok. Mbok menawa ngono. Lah niki dadak siji insyaallah sah. Tapi para wong cak pertil ana sing lucu. Lucune apa? Pagere gedhe. Cete api. Duwe mobil, wayahe besar ora tuku wedhus, malah tuku bumbu. Alah lho kuwi ibuku dhewe kuwi. Lah niku kan termasuk korban sapi. Iya Korban sapi dalam stempel roiku. On para rawuh nggih. Soale ngeten lek jenengan tambah loman insyaallah as-sakhiyu qaribun minallah. Qaribun min rahmatihi ba'idun min adabi. Wong niku lek loman cedhek karo Gusti, cedhek karo rahmate Gusti, baidun min adabi, tebih saking adabe Gusti. Sampe titeni wong sing gaene kaken lara terus kok rumah sakit operasi, iku rata-rata lek gak wong medhit biasae wani karo wong tuwa. Hati-hati nggih para rawuh. Nggih, mulane niki alhamdulillah niki luar biasa. Para rawuh muga-muga niki manfaat lan barokah. Amin. Monggo Cak Kecil. Sepeda apa ya, Pak? Gak kepengen ya. Alah nyapo tuh dibani kok tesih kata. Ku sampeyan cedak pucung aku sing. Bojoku sik enom. Hubungane apa jam? Meneh-meneh rek aja ngarapi bojoku rek. Lah pripun? Bojoku lemu. Bojoku iki gak lemu, Cak. Terus gowedhe. Padha ae bah. Bojo lemu alhamdulillah disyukuri. Amin. Dene apa awake dhewe iki lek kasur bedah panggah empuk. Bojo watuk mengi alhamdulillah, gak usah tuku hansip, gak usah nyewa hansip, maling gak gelem lebu. Sebab kowe? Ya mengi. Iya. Ya, ndek bojo kok cocot, kok rame ae disyukuri, dene apa gak usah tuku radio. Ndek bojo elek merongos endek bundel raine gowang kaya sapa? Pak Gomblo. Heeh, Pak Gomblo disyukuri dene apa lek nang pasar gak usah ngeterno. Iya. Aja wong nggodho gendruwe ora gelem. Ndek bojo arek cilik, ndek. Lah ana sing wong lanang bojone cilik, ndek. Ana disyukuri anake lek lulus SD seragam orang gua, ngono ta. Apunten nggih. Mboten menapa, monggo sak kersa. Kula badhe tanglet. Kula kan enggak ada napa niku? Rakyat sakit. Kula kadang-kadang nggih, ya napa nggih? Napa niku? Kadang nggih kados ya napa? Trenyuh. Sedih ngoten nggih. Lebih ke sedih mesti niki. Garwane gede. Napa kula ngoten niku napa gitu? Dosa napa ya napa nggih?
Nggih. Sik tujuane iki. Gresula iki dosa apa ora? Oh nggih, tegese Gresula ngoten lho nggih. Gresula iki dosa ora mboten ngoten nggih. Garwane gerah. Gerah masalah. Nggih. Lara ya. Nggih. Nggih, para rawuh, ngapunten. Ati niku wau kula sebutaken tombo ati ana 5. Lah ati niku dibagi 3 Cak Percil. Nggih, nggih. Siji kolbun marit ati sing lara iku gambarane cara kewan laler ya. Laler Penggaweane nek rawon dikutak pindah nok kene. soto. Nah, soto budal nok mburi. Telek. Heeh. Nomor 2 ana kolbun mayit ati sing mati, Bu. Ora gelem tulung, ora gelem rumat bojo, ora gelem api karo tangga, iku gambarane engkes. Engkes iki manggene ngene ya. Engkes tletong. Mari tletong pindah ndani ya. Yen telek lencong. Heeh, telek lencong pindah ndani ya. Rindil. Entil ya. Sing nomor 3 kolbun salim. Kira-kira ibu niki masuk sing pundi? Lek kolbun salim kudune enggak oleh Gresula. Ati sing slamet gambarane kaya cara tawon gambarane kaya tawon. Oh kaya ati Dari bunga menuju bunga, dari berbuat baik, ikhlas, sabar, ridho, insyaallah swarga. Amin. Wong wedok sing wehi daharan nok lanang ngumbah pakaiane wong lanang. Bu, halo, niki sampean padha karo pahalane iki mbleh unta 10. Wah, ya berarti laundry ya cowok no. Nyapu laundry. Hubungane iki laundry. Lah bae wis tak lebihane. Bapak Saudara Sayyidina Muhammad. Jenengan wasne bojone sampean Laundry. pahalane jenengan diijoli rahmat saking Gusti Allah didongakne malaikat seluruh jagat niki. Sing ikhlas ya. Sing ikhlas. Niku lek kolbun salim. Lah lek panjenengan isih Gresula, Bu, mboten napa-napa, tapi niku mboten termasuk kolbun mayit, ati sing mati, tapi kolbun marit, ati sing lara. Sing lara. Lah lek wis kok ngoten niku para rawuh, ngapunten jenengan njaluk tulung ten Gusti Allah. Carane ya apa? Gusti Allah dawuh, "Wasta'inu bis-sabri was-shalah." Njaluk tulung ten Gusti Allah kelawan sabar lan salat. Muga-muga barokah panjenengan ngrumat bojone jenengan terbebas dari api neraka. Amin. Muga-muga anak turune panjenengan diparingi soleh lan soleh. Sugih kabeh kaya Pak Lurah Juweni, kaya Pak Eko. Allahumma Amin. Wasta'inu bis-sabri was-shalah. Jenengan belajar sabar kalih nglakoni salat. Niku cara minta tolong kepada Allah yang mudah dan murah. Oh, ngoten mawon. Nggih, nggih, nggih. Bu, Bu, Bu. Iya, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Longono 50, Cak. Longono 50, Cak. Heh? Longono 50. Lah nyapa? Ki napa Gresula ngumat bojone? Iya iki lho tak kei ben gak Gresula nggo Bu nggih. Ampun Gresula melih. Sabar, Nggih. salat. Nonton Bu. Nggih. Cak. Cara wong wedok barang iki lungokno lho. Lah nek wong lanang reget iki lambene dumbah coba londrek nih ae. Pahalane ben mbleh unta 10. Ora. Berarti lek kambine wong wedok kudu wong lanang kudu Ngumbah. Anu. alah ngumbah kambine bojomu no. Aku laki-laki baik kok. Pun ngoten mawon saking kula muga-muga Cak Percil sehat. Amin. Kakung Maton tambah jaya. Amin. Niki luar biasa. Nggih, guyon maton. Guyon ning ana ngajine. Insyaallah sing delok niki ya seneng atine, seneng dohire, seneng batine. Slamet donyane, slamet akhirate, akeh rezekine. Lunga kaji kabeh Allahumma. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun, Mbok Bayai. Luar biasa. Niki wis roh to kowe. Kowe iling-ilingan acara kaya ngene iki lak bapakmu ninggal ora? Ninggal, Mas. Ya sesuk lak bapake ninggal ku hol gawe acara. Bapakku yo ninggal. Berarti ninggal gawe acara. Aku yo gawe acara ngene iki ben nyenengne masyarakat. Bapak isih Isih. patenono. Loh, iki lho ngawur kok. Ben gawe acara. Nyapa nanggap mendadak ngenteni bapakku tak pateni terus kol. Ora mesti ki awake dhewe rasa syukure kebak rasa syukure ki penting. Ben ora dadi wong tomak kuwi mau. Tomak, tomak. Ya. Yuk, bareng-bareng masih bersama Guyon Maton, kita lanjut lagu-lagu bersama Guyon Maton. All artisnya Guyon Maton bareng-bareng masih bersama Campur Sarine Indonesia. Guyon Maton. Masuk deh. Ayo. 3 kali setunggal.